Kang Bonjasmoro. Oh, Dimas Layang Kumitir. Badhe tindak pundi, Kang Bo? Aku harap nemoni Kang Mas Damar Wulan. Mboten pareng, Kang Bo. Yo sak karepku toh. Badhe kula aturaken Kanjeng Rama, Kang. Aku ra wedi. Aturno. Kang Bo. Kang Bo. Larasat. Njih kula Sri Cimito. Miturut wangsiting dewa sing tak tampa. Kang bisa ngrampungi Dipati Minak Jingga. Ya iku nom-noman kang peparap Damar Wulan. Mula kowe saiki tak dawuhi. Aturana Siwapatih Lugender. Nggih ngestakaken dawuh Sri Cimito. Hei alah, ngopo? Wong urip kok kedhian kok ming rekoso terus. Agi arep kepenak ming sedelet ngabdi nang kepatihan penak-penake kaya dadak kesalahan barang kuwi lho ra ya bali rekoso meneh ta iki. Kowe iki rasah gersula. Ora gersula piye? Awake dhewe iki kon prihatin. Heeh. Sopo ngerti sesuk bakale awake dhewe mukti meneh. Bisa mukti po? Bisa. Iya. Nyetut. Ngegetek jalan. Halo. Halo lurai. Angkat buta. Angkat buta. Nuwun kula Kanjeng. Karo kowe jarum kok. Kula Kanjeng. Cepul kaya ngono ratu maca puet ngijati janji karo apa sing dikandhake ora netepi jejering ratu yang ngono ngangkat buta angkat buta nuwun kula Kanjeng ya gak kowe ora curit aku tak ngerasa sekti ana ing maca puet saiki ngono. Kakang Minak Kuncar. Dina iki Damar Wulan tak wisuda minangka senopati Majapahit. Sentiko, Sri Juwita Ratu. Damar Wulan endi? Niko ngarit. Ngarit. Kang Mas Layang Setong di? Mboten ngertos. Ora ngerti. Mboten ngertos. Aduh. Iya ora. Alah, protok wong edan. Nek ora ngerti iki ya ora ngerti. Wong ora ngerti kok dipaksa. Anggepe iki ya apa? Alah. Masane iki kaya ampuh-ampuh. Duma aku meh batur. Ditenono sesono. Oh liwat kok pring lonjoran ning arepmu. Nyocok kowe. Kang Mas? Kang Mas Damar Wulan? Panjenengan wonten pundi, Kang Mas? Kang Mas? Panjenengan tindak pundi? Kang Mas? Kang Mas Damar Wulan? Iya. Ora ketek. Wah, itu karo kowe nduk kuyengan. Ece kula. Sepisan meneh aku takon karo kowe. Apa gelem kowe ngelateni aku? Nuwun sewu Sang Prabu. Sepisan malih kula matur kula mboten saged ngladosi panjenengan. Kula ugi mboten purun. Dayo. Kula lurae. Wajik kethik sisane lawa. Lajeng pripun lurae? Nanti tampe apa ora gelem. Wah, kula lara. Ya itu karo kowe punyane. Injih kula. Yen kowe buka ora gelem ngladeni aku. Kuwi wis dina iki. Kowe tak teponake ning Pura Lingga ngono. Ayo. Diajeng nasibe awake dhewe jur priye iki.
sing bakal mitulungi kowe sak kloron saka regemane Minakji. Menapa ngentika panjenengan menika saestu Raden badhe mitulungi kula kekalih? Menawi ngaten kula kekalih saged dados kanggen panjenengan. Mundure perjurit Blambangan. Ora burung mesti matur ana ngersane Adipati Minakji. Ijih, mula aku mundut marang kowe. Tapel wates dijogo. Aku tak muncul ana kraton Majapahit. Setika. Kakang-kakang putra, pilihan yang putra. Iki prajurit Blambangan bar mawut ora karu-karuan. Iki terus kepiye awake dhewe? Ayo. Kudu dadi atur ana ngersane Kanjeng Adipati Urubisma. Yen ngono saiki matur wae. Mumpung durung mlebu ning wewengkon ing Blambangan. Kok sing matur ki aku apa kowe? Mergo wurung ora wurung. Oh Kanjeng Adipati Urubisma. Yo Kanjeng Adipati Menak Jingga nek wis ngerti cetha iku ora entuk gawe dadi dukane. Wis mengko sapa sing didangu sing matur. Oh, ngono. No. Ya. Ayo cepet-cepet bae. Wis saiki kudu atur ya. Pirak jeng. Aku Sroyo Dalem, Sri Ratu Juwita ing Majapahit. Yo, cetan ketek cemblem. Hei kowe tamarulan, bocah bagus ora kena tak eman. Kowe dadi Senopati Majapahit. Kelakon mati teneng aku. Kanthi ngono uripe semono. Dalam rangka hari ulang tahun ke-77 Radio Republik Indonesia, Keluarga Kesenian Jawa RRI Yogyakarta kembali mempersembahkan pagelaran Ketoprak Mataram dengan lakon Damar Wulan Winisudo yang akan kami gelar pada hari Rabu tanggal 14 September 2022 pukul 21 di Auditorium RRI Yogyakarta. Pagelaran ini dapat Anda dengarkan melalui programa 4 RRI Yogyakarta pada 106,6 FM atau dapat Anda saksikan secara langsung di Auditorium RRI Yogyakarta atau melalui channel YouTube kami. Sampai sekarang, alhamdulillah kami RRI masih berkomitmen untuk memberikan sesuatu, memberikan hiburan, khususnya bagi pecinta seni ketoprak untuk dapat menyaksikan langsung. Karena apa? Setelah hampir 2 tahun ya, bahkan 2 tahun lebih, kita tidak bisa bertatap muka langsung dengan para pemain maupun para niogo ini. Mulai bulan lalu kita sudah diberi kesempatan untuk bisa bertatap muka langsung.
Monggo kita berdoa bersama-sama agar pandemi ini segera berakhir dan tontonan ini akan terus kami sajikan dan bisa disaksikan langsung di auditorium RRI Tembangan ini. Dalam kesempatan malam hari ini, kami keluarga besar RRI Yogyakarta mohon doa restu. Mohon doa, mohon panyengkuyung, masukan, koreksi, ataupun apa saja yang dapat Bapak Ibu berikan kepada kami untuk kebaikan kami, untuk layanan kami di masa-masa mendatang agar lebih baik dan lebih baik lagi. Terima kasih juga kami sampaikan kepada keluarga besar kami, keluarga kesenian Jawa RRI Yogyakarta, poro-poro yang lenggah di depan saya, poro niogo, kemudian para pemain yang masih ada di belakang panggung, karena tanpa beliau-beliau ini juga pagelaran ini mungkin tidak akan seregeng malam hari ini. Sampun pensiunan sedoyo. Mudah-mudahan apa yang kami sajikan dapat menghibur, mengobati kangen Bapak Ibu sekalian yang di dalam, juga mengobati kangen untuk bisa nonton Ketoprak yang tadi dikatakan Mas Abi dari Aceh sampai dari Sabang sampai Merauke, karena tontonan ini juga kami share melalui akun YouTube di RRI Jogja Official, ditonton oleh masyarakat di berbagai daerah. Sekali lagi mohon doa restu bagi kami keluarga besar RRI Yogyakarta. Semoga kami dan panjenengan semua selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Ambo bilih ngaten para sutresna budaya, para pecinta budaya khususnya pagelaran ketoprak, seni ketoprak, monggo kita saksikan bareng-bareng Damar Wulan Winisudo, kados nopo mangke sekedap malih. Matur nuwun, sepindah malih, sugeng mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Danang Prabowo yang sudah menyampaikan sambutan pembuka selaku Kepala RRI Yogyakarta. Dan langsung saja tidak menunggu lama Bapak Ibu Sutrisno Budoyo, kita langsung menyaksikan dan juga menikmati dan juga mendengarkan pagelaran ketoprak bersama keluarga kesenian Jawa RRI Yogyakarta dengan lakon cerita Dharma Wulan Wisudo. Selamat menikmati.
Pambagyo Wilujeng sugeng pepanggihan kalian keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta ingkang wonten ing wekdal dalem menika sampun sumadiya ngaturaken pagelaran Ketoprak Mataram kanthi lampan Damar Wulan Wisuda pendhapuk so dalang dening sedherek Sugiman Dwi Nurseto kabiyantu sedherek Mianto pranoto gending dening sedherek Murjono rinenggo swantening paranggono Nyi Mugini lan Nyi Susmi Hartati keprak dining sederek Mianto sedaya wau dipun sesepui dining sederek Dr. Andes Sukamto produser dining sederek Dr. Andes Danang Prabut pareng kula aturaken megah dabuaning parogo Ratu Kencana Wungu katindaken dining sederek Sri Lestari Teh Aryolo Gendir katindaken dining sederek Santoso Larasati katindaken dining sederek Sunarni Minak Koncar katindaken dining sederek Sugiman Dwi Nurseto sederek Mianto ngayai dados Aryo Simping Raden Layang Seto katindaken dining sederek Budi Suto sederek Lili Agung ngayai dados Raden Layang Kumitir Joyoroto katindaken dining sederek Yijumiti Maisolawung katindaken dining sederek Surowo Buntaran katindaken dining sederek Agus Pudang sederek Catur Wintarso ngayai dados Watangan Patih Angkat Buto katindaken dining sederek Bagong Sutrisno Patih Ongkot Buto katindaken dining sederek Warjudi Wignyo Suworo Jarumuko katindaken dining sederek Marti Gomblo Adipati Minak Jinggo katindaken dening sederek Dalijo Dewagung Walikromo katindaken dening sederek Sudarmanto Dayun katindaken dening sederek Suparno Dewi Anjasmoro katindaken dening sederek Sipe Raden Damarwulan katindaken dening sederek Angger Sukisno sederek Riyat Miningsih ngayai dados Dewi Waito Puyengan katindaken dening sederek Purwanti Mban katindaken dening sederek Sulistiorini Repat utawi Sabdo Palono Yoginggung katindaken dening sederek Putut lan sederek Surono Prajurit katindaken dening sederek Riyadi sederek Prayit sederek Pinto lan Poro Konco Mekaten Sutresno Budaya menggah dabuaning parogo ing wusana saksuwing gending pambuko keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta ngaturaken sugeng wirsan nuwun. Thank you.
Kuncan, Nuwun Kulo, Haryo Simping, Miwah Kabeh, Purnayakanin Mojo Ing Mojo Pahit. Ingin, Kulo. Ngerso dalem, sampeyan dalem, Juwito Ratu, ya, Subo Siti. Kalenggan iki bakal tedak, legah oneng dambal yang kemarapun. Doli, Podo Sumadio, Siogo, Caos Takun Mata. Doli, Siogo. Ingin, Kulo. Untuk dalam sing, Sri Juwito Ratu. Kakang Minak Kunca. Penggalih dalam, sampun ngantos lajeng kekes. Sinauso, boten maik. Kempaling penggalih dalam, lan poro nayoko ing mojo pahit. Awit sedanipun, poro senopati agulaguling projo ing mojo pahit. Ewa semanten. Sri Juwito Ratu, tasih kadah Poronayu, ingkang tansah setyo bekti, nyengkuyung jumeneng dalem ing projo mojo pai. Dia ayu suposit. Siwa patih legendar atas bumi. Tipi sing penggali dalem, badi nemai, poro kawle mojo pai, sak getintri. Sampeyan dalem minangka dados pandong pengagamanipun para kawuling Majapahit. Sampun ngantos alit ing penggalih. Sanadyan adek-adeking praja ing Majapahit sampun kathah gugur wonten ing madyaning palagan kalebet Minak Kuncar mental saking negari Lumajang. Injal saking terkaipun Bupati Minak Jingko. Namun kemauan, tasih kata adek-adek ing projo ing badhe nyengkuyung jumeneng dalem wonten kraton Majapahit. Kados dene putra kula kekalih, Layang Seta Kumitir, meniku ugi saged dados anung-anung ing projo ing Majapahit. Jih, matur nuwun. Dene putra panjenengan kalih Dimas Layang Seta lan Dimas Layang Kumitir saged dados senopati wonten ing Praja Majapahit. Kakang Minak Kuncar kados leres unjuk aturipun
Regiyono Patih Hariul Gendir. Boten ngomongaken Dimas Layang Sito Layang Kuniti. Rio Simping Untar Watangan lan sedaya para senopati tasih kepareng. Nyengkuyung menapa ingkang dados kersa dalem Sri Juwita Ratu. Kanthi menika sampun ngantos lajeng kanyut wonten ing swasana ingkang duka ngaten menika. Kakang Menak Poncar. Pancen. Kabeh wis tak waspadakake. Nayaka kang padha ngabyantara iki mesti wae. Bakal njogo ateking praja Majapahit. Nanging kasunyatane durung ana sing bisa dadi senopati agung kang mandhegani yen ana tuah perang iki sing dadekake kuwatir ing ati. Menapa iki? Jumeneng kula anggen kula momong kawula wonten ing Majapahit saged dipun ibarataken namung sak megaring payung. Samun ngantos paring sabda kados mekaten. Juwita Ratu. Sampeyan dalem menika mboten namung pribadi, mboten namung piyambakan. Nanging kathah kula nyakaken kula jeng badhe nyengkuyung jumeneng dalem. Kula pindhakaken pindhan lampahing kreta. Menika mboten namung gumantung dhateng kusiripun. Nanging kon rodha wonten turangga wonten santan. Ing jangkepi lampahing pemerintahaning Majapahit. Kanthi menika malah kaporo wekdal menika ugi sampun wonten utusan saking Blambangan. Mbok menawi utusan menika mangke badhe caos kepadang utawi mbuka lampahing prajurit ing Majapahit kaliyan Blambangan. Mekaten ing badhe sowan menyang sedalem Juwita Ratu. Yen ngaten utusan saking Blambangan sumangga dipun keparengaken ngadhep cinten menika utusan. Sampun dipun keparengaken. Inggih, Bu. Bocah prajurit tunggu kemit. Utusan saka Blambangan angkat buta angkat buta wis diparengaken rawuh. Suwan ana ing sedalem Juwita Ratu. Bareng matur lepat gunsih pangapunten
kula ingkang sowan wonten ing kraton Majapahit. Kepareng mun priksa pundi ingkang hajeng juluk Ratu Putri Yahayu Kencana Wungu. Aku kan dijuluk Ratu Kencana Wungu. Oh, beneran dalam mereka Ratu Ayu Kencana Wungu. Wah, damparipun kok mboten inggil. Iki wis tata cara Majapahit kaya niki. Oh, mbok menawa ana bedane karo papanmu kuwi beda. Nanten gambar kalenggan Majapahit yo ngene iki. Niko Gusti Ayu Kencana Wungu. Yen bagus-bagus menika sinten iki? Raden Layang Gumitir. Aku Raden Layang Sita. Oh, niki kumitire niku setane. Layang Sita to. Setane. Layang Sita. Layang Sita, Layang Gumitir. Wah, kathah sanget menawi kula taken sedaya. Di mukine to jejer aku. Wis aku cukup ning kene. Dan diaturi dengan sedalem Sang Prabu Kendri. Ih, bareng matur wonten ngersa dalem Kanjeng Ratu Putri Kencana Wungu menawi lepak atur kula nyuwun pangapunten. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk. Ya. Tak tampa pangabekti. Pangastutiku wae tampan. Dari sangat anggen kula mundi mugi angwahana daya kasantosan gesang kula wonten ing Madyapada. Nuwun kepareng matur. Ingkang sepisan sowan kula mriki dipun utus kalian Kanjeng Adipati Minakjingga. Wesing wigatos langkung rumiyin caos kuninga. Bilih sak menika Kanjeng Adipati Minakjingga sampun jumeneng ratu wonten ing kraton Probolinggo. Jejuluk Sang Prabu Urubesmo ugi damel taman ingkang sae sanget naminipun Taman Purolinggo. Salajengipun dungkap ingkang ngangka kalih sowan kula kini ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa dalem Sang Dyah Ayu Ratu Kencana Wungu. Rehning menika saking asta dalem Sang Prabu Rubisma mboten kepareng kula caosaken lantaran tangan kula namung kedah dipun pundhut Dyah Ayu Kencana Wungu piyambak. Kowe iki nang kene iki mung tamu. Kok gawe tatanan jwitor aku iki sesembahane wong sak mujo pahit. Pat kabeh padha ngajeni. Lah kok mbok kongkon njukuk layang. Kowe iki jane ngerti apa ora? Sing kongkon ku Ratu Gustimu apa kowe dhewe karepmu? Ingkang dawuh menika Ratu Gusti kula. Angkat buta. Kowe tak kongkon ngaturke nawala kunjuk Dyah Ayu Kencana Wungu. Iki tak slempitke neng kene aja tok gemek nganggo tanganmu. Mengko ning kraton Majapahit karben dipundhut kiambak nganggo astra dalem Dyah Ayu Kencana Wungu. Boten kok kula gawe tatanan, dayah kok gawe tatanan. Nek kowe iso nampa pangandikane Ratu Gustimu. Nggih. Tegese Dyah Ayu Kencana Wungu supaya njupuk layang saka astan Dyah Ayu Kencana Wungu. Sing mara Dyah Ayu Kencana Wungu. Kowe sing sowan madhep ana ngarsane Juwita Ratu. Oh. Ngaturke ni walaupun ning ngarsane Juwita Ratu. Kula dipun parengaken sowan majeng. Lah ya kudu nedah. Didhawuhi nginep mboten. Wis. Karo ning
penginepan dinep. Ayo kowe sing suwan ngaturke nawala, ora duwe ratu sebelah tedak. Mundhut layang. Samundipun bareng agel. Iloyono. Dadak ngandung apa? Ati matri uru. Matri rasa. Wong nomor siji kuwi Juwita Ratu. Angka loro kuwi aku. Haryono Gendhir. Upama sing meneng maca layang iki. Kuwi ra aku dudu kowe. Wong lancang arep cukup layang. Nggih, sampun. Mawon ki mawon. Jenengan ki Pak. Ya, kuwasa aku apa kuwasa kowe? Nggih, kuwasa panjenengan. Senengane kok disiki. Di sini lah geremet nyuruh di uang Juwita Ratu. Kok pun wolak walik to Romo? Nah, ngatur dong. Ayo kakak. Wis umur mboten meniko. Wis umur ki ya mripate wis ora kaya nalika selawe taun kepungkur. Wis makipun pun mripate ki wis ora pati cetha nyawang ngene kan jeblok tulisane dadi ireng kabeh. Nak Mas Minangkabau, tolong supaya cekok dan ngerdani poro. Maya kau pojok di bawah sini. Di sini opo,
Uniwolo ini. Sak ngandapi pun Sri Juwita Ratu pun kok kepati. Iya bener. Lah iki panjenengan penjenengan ingkang mau surah sing ngawolo menika to. Ora ngono kuwi to. Amrih pati wis awal cetha. Ora pati pono. Saiki iwas sing suka cetha. Ben durung ngira dadi prajurit. Nawolo katur marang Dyah Subasiti Ratu Kencoromu. Aku Dipati Guru Bisma Yowinak Cinggoing Blambangan nagih janji marang sliram duk rikolo aku kasil ngundurake lan ningkes Dipati Kebu Marcewet bakal kadhaupake marang Sri Subasiti. Kangiku dina iki aku nagih janji yen Sri Ramura kerso dadi garwak Negara Majapahit bakal tak gawe rusak. Keparat metut. Terus putih pripun? Bagus. Bagus pripun? Tegese tanggap ing sasmita. Anakku Seto lan Kumitir ngerti yang sesembahannya dijamak diino dening kawula ing Blambangan terus utusan ditendang rumah sepenjenengan ngaten menika sampun leres Bapak. Ya wis bener nun saya tegese ngrampungi gawe sepisan Majapahit menika ingkang kuwaos Sri Juwita Ratu ing tengengko kali patih ongkot tolan angkat buta menika atamu utusan lajeng dipun jempalani dening Dimas Layang Cito Layang Kumitir. Upami mangke ingkang utusan menika mboten trima. Menapa panjenengan sanggah ngadepi? Ane katane layang kuwi minak jenggo kuwi nglangkrak. Wani nglamar Juwita Ratu kok ora iso ngadepi ingkang menang menika si Juwita Ratu. Menawi ngaten menika tegesipun Dimas Layang Cito Layang Kumitir damel perkawis, damel pas layang. Nek ngono nanti mengko napa-apa njur tanggung jawabnya sapa? Kamu kok panjenengan mung di masalah Cito Layang Kumitir menika putra panjenengan? Nek ngoten upama kula ora ngepangi ya ora apa-apa. Ora sik. Haryo Simping. Kula ya aja ngono kuwi. Jeneng rak njur mbubuhke anakku sakalon Cito Kumitir. Lha ning upami kula menika mbiyantu, tegesipun kula menika ngewangi wong kleru lak ngaten. Lho, ning rak kuwi andane awake dhewe. Dadi ngene, padha punggawa Projo Majapahit. Iki hukum dur kebacut kae lelakon kae lan aku dhewe uga ngiman putraku sakeloro. Kowe ngerti kabisaning Seto Kumitir. Saiki ditungko wae, diripih supaya aja mati pagedon. Panjenengan ingkang rawuh aku ngiyen, kula kalian Aryo Simping lan para prajurit sak mungkin panjenengan. Tak tuntutane, iki. Ayo, ditungko. Thank you.
Mojo pahit urat tatanan ganti bener tatanan apa kau yang menunggu itu mindai piyai-piyai mojo pahit aku kuih utusan ya utusan yang ratu aku ngerti nanging layang sing ditompo dening sang Prabu Putri surasane remeh ke wong-wong mojo pahit mulai dari wajib bantuin kowe kudu lunga suka mencobain oh iya kalau sirnane kowe sekuat dia boleh menyebabkan yuk ibadang sayu aku pancen sang Prabu Putri orang gelem nompok panglamare pepundenku sang Prabu Rubesko tak gawe karang abang mencobain iya ada pono layang seto oh parak mencobain aku kepiye tanganku mau piye iki piling sirah ngantem sak karepe dhewe mbok yo nganggo ngenetke wong pipi ana bathuk ana kok untu diantem jeneng wong mangkel kuwi ora ngendi papan nyoh adus piye kowe iki wani pola aja ngisen-sen aku lho awake dhewe kutusan ini orang bisa ngerampungi boleh tanpa boleh ah dia sepi wong-wong mau coba ini langsungnya aku ngapono gue hati-hati loh Dimas ini saja nyubriani kok perang kau nyawa harus jahil hei mesua kudu mati perang kemurusung sampean sakeloro niki teko ning Mojopahit butuhe butuh Suloyo apa butuh nglamar Dyah Ayu Kencana Wungu tujune ramaku rawuh yen ora oh upama ramakmu ora teko kowe kepiye sembok karepe oh kepiye kula menika iso ngramu ki po menika kok dereng kalawon dereng kalawon kok Rama wong durung kalawon wis cetha ditingkes kowe wong kula menika nembe badhe mata aji. Oh alah. Lha ana wong mata aji kok karo mrebes mili. Ora jumbo karo mau matur. Ayo nang mburi kene. Nggih. Sedulur angkat buta-buta. Nggih. Aku sing njaluke pangapura, keluputane anakku sakloro nggone ku mlancang wani ngundang buta sakloro. Nggih, ning nggih. Anak patih. Anak patih ora tatanan. Kaya ngono kuwi. Semoro adoh karo tekone sing tuwa. Anake kowe kaya ngono daibo wong tuane. Apa to nang mesti ya anake manut wong tuwa. Ayo. Ayo durung mesti. Durung mesti kulo. Mbok pindake wawan sing tiba adoh karo wite. Nek wite kuwi ning cedhak kono wae tiba ning cedhak kono. Oh mesti ngaten niku. Ayo durung mesti ya nek wit wayahe digondhol cedhak lunga ra ya ora. Podo karo wong gondol cedhak kok sampean mandeng kula niku. Kok
blak-blakan mawon nek angkat buta iki rupane kaya jodot, mungkin nomor ribut. Lah wong sing ngomong kowe dhewe kok aku ora ngomong kene kaya jodot kok. Iki aku mung ngupamake. Ngupamake sedulur angkat buta. Terus pundi? Niku genahe niku pripun? Kowe sediamu ning Mojopati rak diutus satu Gusti. Nggih, supaya ngaturke niwala nglamar Dyah Ayu Kencana. Nggih, nek kowe tak wani kapan? Sakwise kowe mau ditendang putraku, Juwita Ratu. Soko Datuloyo. Iya. Rawuh. Rawuh paring dawuh karo aku. Menawi purun utawi kersa dipun boyong. Penganganku ditampa. Dipun tampi. Ditampa. Entuk gawe. Opo? Opo? Kowe sing kleru tampa. Nah, kowe sing salah. Ora perkara ditampa lan ora ni. Engko se. Kowe muwani kemarang wong Majapahit. Mula aku njaluk pangapura. Ya nono lancangnya anak usaha kalau bisa toko mitir. Neng dipun tampi om niko. Pengaruhmu ditompo. Nangin panggung di kaning Juwita Ratu. Neng Juwita Ratu sering nalin dulu gung binetoro. Iya. Disengkul nih poro kawula. Boleh dawping temanten kudu dinosing kecil. Dawe kandeng ratu. Penglamare minak jinggo ditompo. Lan kandeng Juwita Ratu kerso dawo. Yang wis ono timbule. Prau watu hitam, ambles prau gabus. Hilingi nek wis ana timbule watu hitam nek ana sileme prau gabus. Ngaten menika. Yen ngaten sak menika kula nyuwun pamit. Tersampaian. Iya, enggak maksudnya. Keterangannya Patih Haryolu Gender itu ramu pinter ngubengingerake toto pemerintahan. Keterangannya uga pinter adol jamu. Nanti kamu pinter adol jamu. Lohan sewu. Ulo mireng lho, Pak Mat. Penjenengan ngendika kalian utusan saking Blambangan. Sri Juwita Ratu kerso Palakrama. Sesuk nek ana timbuling watu item sileming palwa gabus nggih bener. Ya. Niku terus sok kapan? Wis mesti Rama. Patek ngapusi to sampean. Rama dura to? Geng slira kuwi sejere ngadipati. Aja meng landhep dengkul. Nggih. Ora pemikir. Nah. Romo mriko mesti sampun cara galih cara nggonku bakal nentremke projeng Majapahit lan nyelametke anakku sakloron Den Mas Layang Seta lan cara niku nggih kena-kena mawon ning mbok yo nganggo cara satriya sampean niku prajurit Den Mas Layang Seta Layang Kumitir prajurit diadepi nganggo kekuatane prajurit kok ora terus ngapusi nek marana raja mon pun pinter ngapusi terus kaya ngopo kawulane. Napa ora rusak? Sing baku rak slamet to. Wong urip iki sing digoleki apa? Slamet golek slamet to. Nggih. Kanthi aku ngomong karo Patih Angkat Buta Angkat Buta, dheweke ora bakal rusu, njur bali. Mengko matur nang ngersani gustine. Nah, nyatanipun Angkat Buta Angkat Buta lah jembang mesul dadi. Nah, ya. Nah. Saiki utusan kuwi bali. Nanging sinten mangertos? Sinten mangertos menawi lajeng matur wonten ing Blambangan. Lajeng pepundhenipun duka barang amuk wonten ing Majapahit sapa sing arep ngadepi. Lah aku nek wis dhewe bape wis siji perkarane. Yen pancen mengko pinak jenggo ngerti, yen pancen kuwi diapusi. Mergo timbule watu item silwing pau gabus ora bakal kelakon. Tegese dhewe ora kelakon dawuh karo Juwita Ratu nesu, mengko diadepi bareng-bareng. Paman. Piye? Kulo niku pun tau waduarep kalih Pinak Jingga. Kulo kalah, kulo ngungsi teng Majapahit golek pengayoman. Ning nek carane kaya ngeten iki sampean aja ngapusi. Sesuk ana pangamuke Pinak Jingga mangrampungi dhewe. Lho, cap, kuncap, Pinak kuncap.
kok menak jiwane aja pahit. Kowe wani ngadepi to? Isih. Wani to, Rom. Wani opo ana? Wani. Wani, wani, wani. Wani niki sing mantep. Isih. Wani. Putra dalem mriki lo patih lo gender. Nah, muga-muga ora klakon. Saiki ayo dituruti. Aku iki menak kocak. Iki, Rom. Iki, Rom. Thank you.
Aku lho ngendimu. Angge mriki to, Lure. Kendine kare ngono ya. Iyo, jetut. Regetek. Jemblem. Ayo, kula Lure. Enggak menggah Lure. Ora pati yo. Sipik. Sipik. Aku Prabu Lupis ora bakal lali karo apa sing tak pikirke terus. Yo ngaten. Nino pantarane ati ngono. Injih, Lurae. Lajeng kok. Oh. Dayo. Kula Lurae. Dawa-dawa gajame klapa. Boten cedhak. Ambo godhong kloso ngono. Nggih, lajeng pripun, Dre? Adhonge dudu rasa wiru. Ha nggih. Adhonge randhong entekno kloso. Nggih, Lurae, kloso plastik no pandan. Iki yo kabeh kok wis dosowan. Nggih, kula kudu ora ngerti. Angka buta kalian roko angkat buta sampun sowan. Lo ingkang suwan. Iyut. Iki. Lo ingkang suwan. Sang Prabu Bisma. Napa menika? Oh, susuran, susuran. Kowe tadi narang raja neng Blumbangan pirang tahun. Blumbangan tuh lagi kademen. Blumbangan. Blumbangan kajeng. Blumbangan no. Jiu. Gedur regeteng mbok netul kiyem jemblem moh moh diwagem Wali Trama inggih paring dawuh Sang Prabu wis suwe sowan sampun kawit au anggere kula sowan kepenake inggih Dramayo kulo sang kali maju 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 siap maju lho kok boten kabeh ya kabar e prajurit sing kon ngawat-awat angkat buta sedoyo sampun ngestoaken dawuh Sang Prabu Lupisma nindakaken dherekaken Sang Prabu Kanjeng Rekil Patih angkot buta angkat to lumarap wonten ing kraton Majapahit. Iya. Dayo. Kula Lurae. Iki angkot buta karo angkat buta. Iji. Wis ketok sawan. Iji, dadi iki. Tak utus ning Majapahit ngono. Majapahit. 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 Kuwit. Wet pahit. Pahit wet nggih. Ngono Sang Juwita Ratu. Enji. Kuwi wis dadi janjine ngono. Iji. Kepiye kabul kamu sanane angkat buta, angkat buta. Sing matur aku kok kowe iki. Arene sing caket karo Sang Prabu Guru Bisma ki sliramu yo. Sliramu sing ngono. Bareng matur lepat nyuwun pangapunten. Sang Prabu Lupisma, iya. Kula sampun kelampahan sowan mlebet wonten ing kraton Majapahit pinanggih kalian Dyah Ayu Subasiti inggih Ratu Ayu Kencana. Ngono Oh, ayu sanget sulih endang warna resasat widodari ngejawan ta. Yen ora kaya ngono, aku kaya terus kedianan karo kecapet ungu kuwi, kencana ungu. Heeh.
kuwi nampa janji sing kudu ta. Ugemi saiki ngono. Banjur kepiye, Dek? Kula sampun ngaturaken caos kuningo. Bilih Kanjeng Adipati Rubisma sampun jumeneng nata wonten ing Prabalingga Jedhuluk Prabu Rubisma. Ugi asa taman wonten ing Puralingga. Ingkang salajenge kula ngaturaken nawala saking asta dalem Kanjeng Dipati Minak Jingga sampun katampi diayu kencana iya saksampun ing nawala dipun waos mbrabak pasuryane diayu kencana wungu layang dipun remet diremet terus diambung apa ora. Waduh, ngendiko, angkat buto, iki layange gandane kok amri aromate. Iye, pancen kowe ngono. Kowe nek matur iki sing prasojo. Aja dura ning kersane Sang Prabu. Apa anane? Apa anane diaturke? Angkat buto. Angkat buto. Kulo Sang Prabu. Pancen layange kuwi wis tak semprot nganggo parfum parfum. Iki. Kowe kondisi to ya. Kula ngerteni sing dalem kala wau pun semprot sikik yo. Nggih sae Gusti ngaten kok. Banjur kepiye ngono? Nawala dipun waos sinareng priksa surau sing nawala wong mbok menawi ngaten. Wong kula nggih boten buka layang. Layang dipun remet lajeng dipun banting. Duka yayah sinipi diahayu kencana wungu lajeng klepat melebet wonten ing kedhaton. Mbok menawa kuwi ming lingsem merga disumurupi karo kabeh sing padha sowan ngono. Niku jenenge tekek lorek ndase ireng. Tekek lorek ndase ireng. Napa? Nadyan tuwek isih iso ngarit. Miyo. Aku mau nek ngono. Kula menika matur menapa wontenipun panjenengan nggih anggenipun nampi sajak kirang saestu nggadosaken dukanipun sedaya Narapraja sak sampune nawala dipun waos Patih Lugender kalian sapa sing gedhe dhuwur. Minak. Nah, kuwi cah. Jenenge Minak Koncar bagus gagah menika. Biyen wis tau kendang mungsuh aku. Rumiyin nggih pun waos. Suraosipun menawi anggenipun nagih janji daup kalian kencana wungu mboten kersa negari Majapahit badhe dipun malik watu dadi Karangabang. Lajeng kula dipun jempalani jatos untuk kula. Wah, sakit sangat lajeng madal wonten ing alun-alun dados perang rame. Kowe tandeng karo wong-wong ing Majapahit. Nggih. Banjur kepiye kowe menang mestine ya. Anakipun Patih Lugender ingkang naminipun Layang Seta sing siji mau sapa? Tertir. Ah, ingkang setunggal Layang Seta karo Layang Bumi. Ah, leres menika. Wong aku sing ora mrono wae ngerti kok kowe nganti lali. Kula tingkes kalipun badhe kula duka mbol mestakanipun dipun tungga kalian Patih Lugender dipisah. Karo Arya jejetan kuwi. Iya. Terus? Sak sampunipun ngaten, Patih Lugender niku wau. Patih Lugender. Niku wau. Lajeng ngendika, estunipun diahayu kencana wungu mboten duka. Ora nesu. Nah, iki sing tak karepno. Kowe pinter jebulane Bathara Balu isih madu ngalembono kalian Sang Prabu Rubis.
Sukmo. Aku dilempi. Dalem bagus pindhanipun Dewa Bathara Brahma. Wis. Iyo, iyo. Nek ngono kuwi malah jenenge ngina karo aku. Wong aku wae aku ngaca ning Blumbang kuwi aku wedi karo rupaku dhewe. Oh, mekaten dados sanggenipun ngono kuwi nek matur ya ngawur. Piye to? Lawang kowe iki kejak aku lho le suwane Majapahit. Heeh. Mm-hmm. Apa teh ada lo genter ora ngendika kaya ngono kok? Oh, wau mboten mangane dewa. Wah, kowe kuwi senengane ngendika ngaten lho pangalem bono nek nesane Sang Prabu. Ngendika ngaten apa mboten kok? Sing kowe aja sembrono karo aku. Menika loro menika. Sang Prabu. Iki kowe padha menika padha menika. Lah nyatane kowe goro matur ki apa anane sing prasaja? Carane wong arep golek undhakan ki ngene iki. Aku mengko sing cilaka. Wong sing dutus ki kowe karo aku kok kowe goro. Engko tak tanggunge wis. Nek ana apa-apa ki aku, kowe ki mung gari entuk penake. Weh. Iki tenane piye ngono? Tenanipun anggen kula matur tak alon-alon. Dina apa ya? Bang lamar dipun tampa, kersa dipun boyo. Nanging anggenipun boyo ngentosi kawontenan dumadose kahanan. Minjang menawi sampun wonten sileming prau gabus kumambanging watu item. Iyo, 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 iyo. Lurae. Iki ngenteni swasana yen mirunggan. Ana kumambanging palwa gabus karo sileme wali. Wali niku kangge. Aku nek nesu panjenengan sok kuwolak. Kowe bodho, kowe bodho. Sing jenenge kumambanging watu item kuwi ora bakal kelakon sileme palwa gabus ora bakal kelakon. Yen ora kowe aku sih. Wanita kathah kenyok monggo dipun pundhut minangka garwa Pramesmari. Iyo, kaya ora bisa ngono. Diwagung wali krama. Kados pundi? Iki minangka janji sing kudu diudanani ngono. Rikala semana aku diparingi janji didhawuhi karo Sang Prabu Bro Matunjung supaya brasa retu ana ing grati. Aku wis kasil mateni kebo mar cewek. Marcuwet. Heeh, iya. Bareng ngono aku awakku dadi rusak kaya ngene. Aku lak kudune nake janji. Sang Juwita Ratu kudu tak rabi. Nanging ngopo saiki kok blenjani? Heh, nuwun sewu Sang Prabu. Nanging panjenengan sak menika sampun jumeneng nata wonten ing Blambangan. Sang Prabu. Menika ugi paringan dalem. Saking Majapahit. Tentunipun penyandal menika sampun daup kalian Sri Subo Siti Kencana. Iya. Sabdo Pandito Ratu. Kaya menapa? Sak menika mencla-mencle. Ana ratu mencla-mencle. Imam bumboni kowe kuwi. Lah tentun kok sampun daup kok mlaku. Nek Kanjeng Adipati Urbeh kok nesu, kowe iku iso digajul kok aku mau. Iso ditugang. Menika salah sipun kok. Ning kowe pancen bener kowe. Ambil ora. Yang kudu nih Suwita Ratu, kita tiba-tiba bojoku. Nih saya ingin jati janji.
Arep dikoyo ngopo? Maca pae bakal tak lura, bakal tak reposo. Aku sepet nyawang kowe-kowe kabeh marang Kuparo. Aku arep niliki wanto punyengane Taman Sari. Ayo kendang minggat to kowe. Sang Prabu Rubismo iki duka yayasine. Aku lan kowe kabeh para punggawa-punggawa anung-anung ing Blambangan. Enjing, samekta ing ayuda tata baris prajurit sak wanci-wanci kadawan gecak Majapahit ora gawe kuci upenggalih dalem Sang Prabu Rubismo. Enjing. Kulo nyen dikani sedaya dawuh Rejana Pati. Sampun. Sewang-sewangan roto prajurit dewi. Thank you.
bapak-bapak, ibu-ibu. Sehat. Tasih Tresno Ketoprak RRI. Matur nuwun. Pantun. Pantun. Piye? Walang kekek mencok neng klambi. Mabur medon kecemplung kali. Ngapa? Ayo mbuh takon. Ini hari ulang tahun RRI. Kita dukung sepenuh hati. Walang kekek mencok neng pari. Iya, iya. Mabur meneh mencok wit waru. Selamat ulang tahun ono RRI. Iya. Ulang tahun sing ping pitu-pitu. Walang kekek. Mencok neng belarak. Mabur ngetan mlebu neng pasar. Bengi iki sing nonton ketoprak. Tak puja ke sehat, rejeki ini lancar. Kabeh. Ya we ya. Pantun meneh. Pantun iki sing apik. Padane. Kok mengko. Ayo. Dari mana? Dari mana? Datangnya lintah. Dari sawah sur turun ke kali. Ayo. Dari mana? Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Hawe. Goblok. Sora. Satu-satu. Tidaknya nyabu-nyabu. Weh ape, ape. Dua-dua tidak bernarkoba. Tiga-tiga jangan ngisap ganja. Ape. Satu, dua, tiga larangan negara. Ya, ini ngajak belangkuan sing jaman biar rapopo. Oh, rapopo. Dua-dua. Iya, jari ini kita akan lulus ke Jawa atau Indonesia? Satu-satu. Iya. Satu-satu iya, Jor. Terus tiga-tiga, tujuh, empat-empat. Empat-empat. Iman itu kuat. Lima-lima. Lima ngetulah konono. Enam-enam. Atine sedo seneng. Pitu-pitu. Lo ngawur nih, Bumi. Papat lima, enam, rakyatnya sehat, pokoknya tentrem. Aku ini nek kowen aku. Pitu-pitu negaranya kudu maju. Ya papat lima, enam. Rakyatnya sehat, hatinya seneng. Ngapain. Wih, suwe. Wih, saya ngapain. Limang tahun. Limang tahun. RRI, simping pitu-pitu. Oh. Apa tegese pitu-pitu? Pitu-pitu ini tegese pitu jajar loro. Tujuh-tujuh nek bahasa Indonesia, pitu-pitu bahasa Jawa. Muga-muga ulang tahun RRI sing ping pitu-pitu iki selalu entuk pitulungan lan entuk pituduh saka kersa dalem Gusti Allah. Pitu-pitu. Ukurati neng Papua. Apa? RRI selamanya tetap jaya. Tukurati neng Wali Kukun. Apa? RRT penonton ketoprak tetep guyub rukun. Pantun. Tukurati. Wadai bintik. Ngapa? RRI tetap jaya. Sik. Iki piyayuhi pap iki ngerti kabeh lho. Iya. Nek nganu iya i. Nek o ya o. U. Para kanthi iki kudu cocok. Tukuroti temumpang dingklik. Tukuroti temumpang dingklik. RRI tetap jaya. Ya, Le. Yeay. Kampung. Aduh. Ngerasa ke cah siji. Apa? Wong IQ-ne rendah kowe.
rendah piye nyatane nyambung kok kowe ngelmu-ngelmu kesenian apa? Lho, wis kowe hafal apa iki gak apa? Ilmu kesenian apa? Lho, nek kesenian apa? Nek saiki ilmu kewan apa? Apa? Ha iki saiki tak takon niki ilmiah. Wis tau weruh munyuk? Kowe. Ana munyuk papat. Gowo anak telu. Ya ta? Mbokne siji rak papat, nyabrong dolan. Bus. Anake telu mau ketabrak truk mati kabeh. Bapakne nesu ora? Ya nesu. Ah iki. Sabar, sabar. Sabar. Sabar wong urip iki kudu sabar. Nek sabar iki kekasih sing Maha Kuwasa. Iki malah ngomong ki piye? Ya ngomong ki piye? Lho jarine kowe apa-apa ngerti ilmu? Lho ngerti ilmu ning sambunge apa e? Ana munyuk papat. Papat, papat. Heeh. Kuwi sing anake telu. Anake telu. Sing siji bapak nih, kui nyabrang dalan, anaknya ketabrak truk mati, bapak nih nesu. Lah nesu, sabar. Nesu tempat anaknya mati lah. Sabar su, sabar. Anaknya ketabrak motor mati, nesu. Lanjutnya sabar. Sabar. Ngapain? Iki seniman iki kudu sabar. Iki ngapain? Mendasar truk sabar. Iki makin ngomong ke munyuk ke malu. Lah iya. Munyuk papat. Nyabrang dalan telu. Tabrak motor. Bapakne nesu ora. Ayo nesu to. Cekan nesu wong anake mati ditabrak motor kok. Kelangan anak lho. Lah iya, Bu. Kelangan anak lho. Sabar. Sabar piye? Iki ngomong ke munyuk mau lho, Tru. Ayo sabar mulo kuwi. Kudu sabar. Ayo kuwi. Munyuk. Ayo kuwi. Kowe engko tak takoni ya anu bingung meneh. Ngopo? Wis ta ning Braloka. Braloka piye? Kuwi ngro-ngro kemanuk kae to? Heeh. Ana apa wae? Macan, singa, kethek. Heeh. Baya. Heeh. Munyuk. Terus ana gajah. Gajah. Wis tau weruh gajah? Wis. Gajah kene ndelik nang ndi? Ning rong. Ah, gajah rong neh rusak ronge. Nang guwa gedhe banget. Guwa apa ora iso? Neng alas gede, ora usuk kok. Ana ning ndi? Neng kerobongan. Neng kerobongan piye? Tilik ana. Tilik ana. Neng mburi kana tilik ana. Ayo ora ana. Kae delik. Iki piye ta iki lamong iki? Sulit. Lah ngomong ki piye? Gajah. Gajah. Rek delik nang ndi? Neng alas. Ah, utu. Neng rong utu. Delik nang ndi? Neng kerobongan mburi kana. Ora ana. Tiri ana to? Ora ana. Ha kuwi jenenge ndelik. Iki aku kok malah bunek to iki. Bunek. Iki kok malah bunek ta aku? Bunek. Lah ndelik nang ndi? Nang mburi. Ora ana. Ha ya jenenge ndelik. Kok malah bunek ta aku iki? Ndelik. Aluweh ra omong aku. Omong dhewe. Awake dhewe ndara damar wulan. Rekoso uripe. Piye? Duwite rata cekeli. Nyatakan duwe aku. Sampeyan wong loro kuwi kabutan. Lenge wangi nyambut gawe kula yo. Luwih becik malah doleran. Gagak lek ndelik ning ndi? Lho kok njur gagak ditakokke teng kula. Betel aku ket mau marake mu. Ah piye sampeyan iku? Kek sekon desa ning kepatihan kene uripe awake dhewe ming kon rekoso terus to. Jur kapan ya arep penak? Nek sampean iki kudune aja kebak pangresula ngoten niku. Ah. Gusti Patih Lugender niku wis paring kalodhangan marang wae dhewe, diparingi gawean Nadyanto. Heh. Gaweane ya mung jaga regol kados ngoten iki. Ah, nggih wong awake dhewe iki mbiyen saka omah cita-citane ora jaga regol sak iso dadi piyai jaga regol. Jaga regol ya aja mbok mengke lho. Mengke jaga regol itu tidak gampang, mbak-mbak ini tumbuh regol ini resikonya ya gede kalau ada maling, Gus kalau ada maling itu sudah latihan ini ya orang-orang maling, Pak monggo dawuhe Gusti Patih kuwi sok sapa wae sing mlebu ana ing dalem kepatihan ora ngaturake ciri muni utawa tulisan sing ana tapak asmane Nertiyono Patih Lugender kuwi ora dikeparna. Dong ora. Ayo dong ne apa? Apa asma dong ora? Dong. Apa? Tanda tangan. Ah. Sing ora ana tanda tangan ning Ndoro Patih mboten dikeparengake. Ora dikeparengake mlebu. Oh, iki nek ra latihan angel iki. Sok sapa sih niku nggih?
Sopo ini tegese si Sopo baik. Orang Mama Suwi. Si Suto, si Noyo. Sirep, sirep. Apa? Ngalih apa mangkerin toh? Niki kula sing tanggung jawab regol kepatian niki. Sampai lo jendeng putih wong luru. Kowe abdi anyar toh? Kowe lali yo yo, bedo petok abdi anyar. Aku arep bali, mangkir rumiyin. Kula menika anggen nyandet tindak panjenengan menika rak wonten mawatonipun amargi ingkang kagungan dalam kepatian menika. Ndoro Patih Nugender niku dawuh, sok sintenoke mawon ingkang badhe mlebet wonten ing dalam kadipaten menawi mboten ngasta serat ingkang wonten tapak asmanipun Retyono Patih Nugender mboten dipun keparengaken. Dawuh timbalan dalem Retyono Patih kudu tindak. Kowe sapa jenengmu Abdi Anyar? Kula Damar Wulan. Damar Wulan. Kowe ngerti aku ora? Lho, tong malah takon sampean sapa? Kula dering tepang panjenengan dalem kekalih. Mulane rung tepang, rung tepung karo awake dhewe. Iki Raden Layang Seta, putra dalem Retyono Patih Nugender. Sing kagungan kepatihan kene. Nika nika. Nyuwun pangapunten Raden, panjenengan Raden Layang Seta lajeng panjenengan. Aku Raden Kumitir. Oh, kula tindakno kewajibanmu aku tak kundur. Oh, nggih, ning mangke rumiyin. Piye to? Piye to? Kula meniku rak sampun matur dhateng panjenengan kekalih. Iya. Menawi mboten ngasta tapak asmanipun Kang Rama. Ora kepareng kok njur arep. Ning aku wis kulino ning kondur ya. Ora kudu ditawa. Mboten idem badhe kulino meneh. Mboten wonten buktinipun. Niki peraturan anyar niki. Niki peraturan anyar. Peraturan anyar dawuh dalem Ndoro Patih niku sok sinten sing ngajeng mlebu wonten ing kepatihan. Ning aku ki putra kepatihan. Ya jumen niku putra kepatihan senajan niku putrane wong pasar ora berdosa. Sabar. Senajan Layang Seta, Layang Kumitir, STNK tetep rentuke mlebu. Lha to? Cetol, cetol. Kuwi abdi anyar kok kurang ajar. Aku ki arep bali kok ora dene Layang Seta Kumitir STNK barang rasa. Layang Seta Layang Kumitir iki siti. Iki loro iki opo? Layang Seta. Layang Seta. Sampeyan? Iki Mas, Layang Kumitir. Oh, dadi niki kumitire ora tenang. Wis. Iki ta. Aku iki seneng brana. Mas. Piye iki? Kabeh semuanya, Mas. Wis. Aman-aman aja. Ora ngajar iki. Kula kedah saged nuwuni tanggung jawab. Oh, ngono. Kula sing jagi regol. Kowe sing tanggung jawab Joko Regol ngono. Boten pareng. Sampeyan kudune tak ajeni. Mergo sampeyan dadi pepunggan kula kok jebul cengkileng gak ora ngerti sapa aku. Kene iki kepatihan aku arep bali nang omah kok angel. Napa sampean kira kula mboten ajeng wani dateng sampean? Oh, ayo. Damar Wulan. Kuwi lara. Aku iki ning arep kondur, aku ora arep ngopo-ngopo. Nek kowe ngindakke dawuh ya tok tindakke. Aku iki putra pepatih kok. Lah tak nganggo layang-layang barang. Kula nindakken dawuh, amit kula nuhoni dawuh dalem Retyono Patih Nugender. Sampun. Panjenengan kesah saing papan menika menawi mboten ngasta seratanipun Kang Rama. Ya wis nekat. Dipara wae dilali. Wah, wah. Ayo grup bot loro. Bot, bot. Ah, ah. Ya. Wah, awan. Dimas. Ajar. Bener iki Abdi Anyar ana ing kepatihan. Nggih, kula niku ajeng wangsul. Kok dadak dijaluki layang-layang ora oleh mlebu. Lah ya kowe ora bisa ngomong to. Bisa ngomong karo Damar Wulan yang kowe iki putraku arep undur ning dal. Mboten kirang-kirang. Pun kula sampun pondok kali punya Mas Damar Wulan iki. Iki kan mbok anu ya. Mengko dhisik to Dimas, sing jenengane ana rembug ya dirembug. Ora apa-apa kok. Anggo. Dadi pasuk menawi wangi Damar Wulan to. Iki lho, rak ya mesake kok. Lha kudune ngirangi adine sak iki Damar Wulan kok. Mengko
kedadean kaya ngene iki mesti sing miwiti ya Dimas Layang Seto karo miwiti Damarulan iku wong kula tuku arep bali omah ora entuk. Cek perkara iki tak larai. Tos pundi Rama? Kok nganti padha padudon bengkerengan kuwi sebabe apa perkarane apa? Ini Damarulan. Kulo Gusti Patih. Kok kowe dadi komawani nyempalani putraku sakeloron nganti mbok tingkes kuwi sebabe apa? Nendalem sewu kula nyendikani dawuh dalem supados jagi regol wonten ing dalem kepatihan. Mongko pangandika dalem menika sok sinten kemawon inggih badhe lumebet wonten ing dalem kepatihan menawi mboten ngasto tapa asma panjenengan mboten dipun keparengaken. Inggih. Bener. Kang Mas Damarwulan lak nggih sampun leres ta Rama? Mila reh ning wonten piantun badhe lumebet wonten ing dalem kepatihan mboten nganti serat menika nggih kula mboten ilangi. Kowe ora luput sing bener kowe. Pranatan karo pundi menika Rama? Kula kemenika putra panjenengan kok dipun ngaten niku kula mboten terima. Lah dipun menapa? Damarwulan kuwi stok kidal. Pateh karo wong lumrah. Nggih stok kenjawu. Sadurunge dhewekne netepi kewajiban, nggih wis tak paringi dawuh. Sopo wae? Sopo wae? Sing mlebu ning dalem kepaten tanpa nganggo tapak asmaku, tapak asmane Rama. Kuwi ora dikeparengake. Dadi upama Damarwulan kuwi menggak karepmu bener-bener Damarwulan. Akhire rumiyin Rama. Piye? Pranatan menika ora kagem tiyang sanes, kula menika ora putra panjenengan to. Lah iya. Lho kula putra panjenengan badhe wangsul kok mboten pareng menika lho. Sopo wae kok. Sopo wae? Mireng mboten tadi masuk lho. Lho, ya sopo wae niki kak? Ora kanggo mboten sang nggih. Keluarga ing kepatihan. Ning rak mboten pareng. Sopo wae? Dijawab. Ning kowe wis matur. Yen kowe iki anakku. Sampun Rama. Ning Damar ora gelem. Mboten. Mah kowe diantemi. Kula melati. Kula mboten terima Rama. Nggih, kula mboten terima. Yen ngomong putra patih tegese bener kuwi. Sing salah Damar ulah. Lho. Lho kok lepat kados pundi to Rama? Lho kok kadang wis matur ngene iki pancane Rama putra ing kepatihan. Wonten dalem sewu Rama Patih. Kula mau jenengan ngendikaken sinten mawon? Sapa wae? Nah, ingkang badhe mlebet wonten kepatihan menawi mboten beto serat tapak asmanipun panjenengan mboten saged mlebet. Lah kesipun kula mboten mawas sok sing terapi mawon. Napa? Nun sewu Ndara Patih. Piye piye piye. Upami menika sampun cetha wonten ingkang lepat. Ingkang lepat menika patutipun dipun menapaaken. Karepku piye? Menapa dipidana menapa dipun Ayo njenengan cekel iki ya dipidana. Ingkang iki durung rampung iki. Nah. Nggih, menawi ingkang lepat menika kedah pun pidana, kula nyuwun pirsa. Iki krungu le rembugan ora ya. Ingkang putra mboten lepat. Omongan kula ugi mboten lepat. Sing damel peraturan menika sinten? Ha, ngono. Ha, tekan menawa lepat pidana. Lho, lho, lho. Pidana. Apa iki? Sing panguwasa kene ngawur. Aku rakyat entuk usul kok, dhewe rakyat entuk usul. Ya kena wae. Ning rak ya mawas kok njur aku tak dipidana iki. Wong sing pidana kuwi aku kok malah kuwi arep pidana. Mila menika nek damel peraturan menika enten pancen Damarwulan yo ora luput, nggih. Anakku Seto ku mitir yo ora luput. Asih luput lepat kuwi ya. Lah iki pidana. Kose. Ora arep. Iki lak kanggo gawe kami. Nggih. Nek kula Seto ku mitir, kowe tak pari priksa. Nggih. Damarwulan tak gawe kaya ngono kuwi. Mergo saiki mblambangan karo Majapahit lagi ayun-ayunan perang. Nggih. Nek nganti ana wong mblambangan sing mlebu ning kepatihan, kuwi nyugriyani mula Damarwulan tak utus supaya mbalekake. Nggih, ning ngaten napa? Kepiye? Kados pundiki mawon kula tetep boten trima. Walaupun dibacut diantem kalih Damarwulan. Dimas Layang Seto. Kula kang. Apa-apa kok njur ora trima apa-apa. Pun niku Damarwulan iki ora iso jaga regol. Aku cetha mesti yakinke yen sing miwiti kaya ngene mau mesti dimasak kloron. Kene mung mula pun kandha kok kalih Damarwulan iki kula iki putra Kanjeng Rama rumpuk gender putra Patih kok ora oleh mlebu. Mboten trima kula Rama. Kok ora trima njur kepiye? Ora trima. Nggih, dipecat nek dadi. Kira-kira dibujuki. Jaga regol. Lho, dicopot. Paringi damelancane sipun. Ngopeni jaran kula Rama. Nah,
cocok Dimas. Yo menawi, cocok ngono to Dimas, kok lunjur sak kepenake dhewe. Menawi sewu menawi kula mawon naik badhe pun dawuh menapa-menapa nderek namung rewang kula menika ingkang kalih menika menawi nyambut damel radi awrat mboten saged. Ngresi telek. Lanjut to. Lah wong kados ngaten kok. Lha kuwi papu maneh, upamane Joko Regol ora teyeng nek Joko Regol regol ora iso. Tak penggalih bener aturane kadamu sakelo. Yen Damarwulan bocah saka Palomba kuwi diweni garang Joko Regol. Kuwi bebayar. Palomba menak desa ta Rama? Iya. Nah, wong desa niku nggih ngarep lagi kadamu sun sing mawon. Mlebu ning kepaton lagi kadamu. Yen nganti mengko kandung Jita Ratu kedak bakal mlebu ning kepatihan ngro parengake rak nyilakani. Ndrawasi kula saiki Damarwulan. Yen kowe isih kepengin suwita ngabdi ning kepatihan iki. Kowe tak tampa ning tak weni gawean dudu Joko Regol. Menawi kula mboten dipun pocot kemawon kula sampun ngaturaken dening panuwun. Matur sembah. Terus nanging Rama. Kang Mas Damarwulan menika tasih kadang lho. Menapa mboten kesaaken to Rama? Ya wis to. Ya bene ben Damarwulan ben rasake. Saiki gaweanmu pekatik resiki jaran. Nggih mesakaken to Rama. Dene ngresiki iki kepiye ngopeni jaran? Ngopeni jaran. Jaran telu kae ora kena kelemon, ora kena kuru. Namung tiga cekap. Ora. Ngene kumitirkan telu, Kang Mas Seto, ada piro, papat apa piro, Kang? Papat. Waduh, ada pitu ya. Pitu. Iya, itu apa, Gelmura? Cek, diceritakan, bencet dong. Jadi, kalau mbak Joko Regol itu dicopot, gue saat ini dikopon, jadi pekate, ngingoni jalan. Sagu, opora. Sagu, opora. Anu, mbak sana sekemang. Ngomongan pula. Dados pekate, boten nopo-nopo, neng pula mbak. Jadi Rajapati maupun. Hei, gue ngerti tegesnya Rajapati. Rajapati Senopati sing kondang kula. Rajapati ki pepati e. Rajapati ki pepati. Nek upama sampean sak kloron barengan ngewangku, gore nyambut gawe golekke pakan jaran lan ngopeni jaran ngono kira-kira saguh mboten. Ya saguh to. Ning nggih anu jarane apa mung lemu to kuru, jaranmu rantuk-rantuk. Lah iki dijumbuke. Dijumbuke karo asal usulmu. Wong saka desa-desa. Gaweane ngarit golek suket. Dikon ngene jaran. Nah, karepe putra sakloron. Jaran kuwi aja nganti keluwen, aja nganti kuwareken. Yen keluwen ora iso mlayu. Yen kuwareken yo turu terus. Yen ngaten badhe kula pindhahaken loro patih. Nah, yen gelem saiki tindakno ning gedhong kakin. Matur sembah pun Raden mboten sah kuatos. Kudu titian panjenengan cacah pitu menika badhe kula openi tenan supados boten lemu so boten aja nganti kelemon. Kuwi kok jamange dicopot karo gelang kuwi. Ora usah kanggo yo ngono. Pun kula gulakane dhewe tenan jenggit. Menawi dereng kula andas loro. Kula namung badhe nyaosi persoro. Ben dadi gedhokan. Ya tenan jeng aku nyuwun pamit. Selalu
Diutus. Iya, sayangku, sayangku. Waito karo kuyengan ku. Wonten menapa? Lho, kok wonten menapa kok piye iki kok piye? Masa karo calone kok sengol. Gitu. Lah ya cerita Kang Mas iki arep nemoni suliramu ngono. Menawi sampun kepanggih badhe menapa? Lho, Yon, piye yo? Angel ngawati. Nek wis ketemu ya terus ngono. Ah, niku. Kula sampun matur to. Raipun jenengan rawuh ampun mepetaken. Kados kula kaliyan Kang Mbok Baito menika ngladosipun jenengan. Lha Alah. Lakune kaya macan luwe. Alah sedat. Ya, ya aku ndeleng kene yo kowe nang ndi. Kulo ter iki. Dara, kulo ter iki. Kowe kulo menika rak sampun matur to. Nggih. Menawi kula kalian kadang kula menika mboten saged ngadosi panjenengan. Wah. Nyun. Wong kok ngene kok ditanding-tandingke. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Sing bandingke menika sinten? Ha ya mesti kalah ngono. Nyun, kowe dalem-dalem menika lagu. Nyun, menika lagu. Lagu. Aja dibanding-bandingke. Lagu. Ngono ya. Nggih. Awan-awan menek kelopo kuwi ti. Pak Putik lak dewek siji. Heeh. Dadi perawan jam nek Joko sanajan kok ngene mengandung gizi. Iya. Kowe pinter ya, Yun ya. Waito karo goyengan. Kok runtuh-runtuh kaya laron arep. Gondili, gondili. Nah.
manut ta karo aku to, Nduk? Mboten. Kabeh iki mengko bakal dadi duwe ngono. Tresna menika mboten saged dipun peksa. Mila mbok njenengan dipun purungaken kemawon. Menawipun jenengan badhe mundhut garwa kula. Nyalah. Kuwi jarine sapa? Ana tetembungan miting tresna jalaran saka kuliner. Ah, kulino. Kulino. Lah ya kulino nek rada jak kuliner ya mung apa. Nggih, leres. Nanging menawi sampun mboten tresna menika mboten badhe kulino. Ora tresna ya ora apa-apa sing penting kulino. Sinasa kulino menawi kula menika kedah nyawang panjenengan menika ya ora tresna. Dayo. Dayo kula-kula dayo kula. Nadyan aku lara. Iji. Ning sih kuat nyangga. Oh. Nyangga kuwi ya lagu niku kian. Aku seneng karo kawula ing blumbangan kene ya ya. Yen blumbangan. Heeh. Iji. Padha karo nyeret blanak digawa ning pogo. Lah, napa niku? Heeh, sing do nonton ketoprak iki sesuk mlebu swarga. Amin. Amin. Ngono tak kandhani ngono ya Yun. Nggih. Koe ngerti apa ora? Tos. Padha kene wayu di wau. Tekek lorek warnane ireng. Ah, sanajan koe isih iso metu. Ayo. Nggih. Ayo kuwi. Nggih. Mangan rendang jupuk ning pogo. Wah, iki pun rae. Tukange ngendang jenggote saya dawa. Ah, cacat. Tidak terima loh. Woi, mana tak kalah aku tondo. Kulo sampun matur. Biar ni yang wok ketek tu. Kenapa menikah? Woi, aja cedak-cedak nek aku wis ngerei kaya ngene. Nggih. Nek cara jago kaya aku wis ngerei ngene. Kowe aja cedak-cedak yo. Nggih. Wok-wok ketekul mbek niyang. Tak emban, tak rujit kaya citramu ngono nek. Nah, Yun, pripun? Manut to, Yun, Bro. Ampun kados ngaten menika to. Kok wangkal nggih, Tong? Saking menapa? Ya, Yun. Aja dibanding-bandingke. Aku arep gandrung kok dibumpet. Wah. Kok kaya disumpet aku ya ya. Anjing. Sampeyan ajeng napa to? Arep gandrung ora. Kula mboten tresna. Kula nggih mboten. Wis to makno aku lek ku gandrung. Wis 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 kowe lak yo gelem ngono. Saya suwe saya blas mboten tresna. Wong loro kok padha ya Yun. Nggih. Yuk, kaya tebok. Jangan kaya Vespa. Mas Mira Putia aneh. Gridik lang to. Iki mesti ora nganggo gigi entek iki. Gaspol, gaspol iki. Raja Dewa ning pro tenya Ayon, iki kok wis
kaya ngene. Dipocorakan. Ora iso. Iki ketoke peniti ning nyantol. Aku ranjan nak iki sampure dhewe ngono. Iki yo kebangeten kok. Kok nyampur kesangeten to. Kula kuwi welas dateng kula sawetara. Nadyan to bidu. Aku iso alus iso kasar ngono.
pancen ora gelem nuruti apa sing dadi karepku. Seksenono yo. Nggih, wae. Wiwit dina iki. Wae to kuyenan tak kebonake nang pura lingga. Mereka kowe ra gelem ngandhapi aku. Ayo yo mundur yo. Monggo ndherekaken. Sing dadekke abote ngatiku mergo awake dhewe wis didoya karep jarane ora kelemon. Karep jarane ora kekulon wis didoya. Ning saben-saben tinemune awake dhewe iki sing dianggep luput, ana ngersane Raden Seto lan Raden. Iki lumrah nek wong ngandani rasane. Nanti aku ngenemen rasaku tak enam-enam jer nganti bakal kapan telakon iki nemai marang awake dhewe. Nek ngene apike sakniki awake dhewe lunga golek gawean iki kok duwe kok. Ayo. Ah, iki melinge ingkang yang kubu larane sing kepatihan kok. Nek abot apa wae nelakon jeneng kepatihan iki awake dhewe ning iki kubu Semanggung. Nah, kok ora kena nyuntulani. Yen aku lunga saka kepatihan iki, monggo wis kesampiran tanggung jawab supaya ana gedungan golek pakan. Tegese awake dhewe ninggalake tanggung jawab. Mono kuwi bakal tetel kasatrianku. Nek kula niku ngapa iki karang yo sing
gue aturan ini gue lerai tuh lemburan, gue legawe pripon lah aneh tapi gue. Nah, karena ya, gue lagi jarak kembang ini malah penak ya. Jarak kembang raka makan. Iya penak. Itu nyambut gawe mau dong. Mau doli gue leren. Pandore teka. Gue belum kira kamu nyambut gawe, damar ulan. Takuh piro ini ya, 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 ya. Kesel-keselnya mbok gawe kok kesel. Lah ya ampun. Untung sawah panasan leren iki. Dawuh dalem ketekan penyayi loro iki ming deg-degan. Padosaken pakan kagungan panjenengan kudu sampun kula tindakaken. Rumangsamu bener. Suket kae wingi kena omah. Kae nggo jarang ora apik. Waduh. Monggo kajeng kula menawi namung pinanggih nem suketipun kemawon malah kemoro empuk anggenipun kudu nedha suket menawa kuwi lek saka karepmu ning ora kena ngono kuwi jaran kuwi ya ora kena ketuan ora kena kenomen pancen yo angel nggih yen pangapunten Den Mas ora ra kecampuran banyu ngono kae iya kana nek suket iki kecampuran banyu jarane mangan suket kuwi mare masuk angin angin kok jerak jerik ternyata jarangnya terus tinggal tegar orang Melayu banter kok lo jojo pancen penjeran dalam ini kok ngani pun negara kan buatan mawi petang oh lo yang tangan pun buatan so tegar sing ngapain kok Gih, gih. Ngeceh negara aku. Dan Mas Seto menikah sampun kalau kau pinter ngani pun negara kan kudo. Mengun sewu, nun sewu, nun sewu. Mboten wonten pleti yang raos kalau ini badi ngeremehaken panjenengan. Damar ulang. Kok sekecap do sekecap to kuwi? Kowe ning kene iki mung abi pekate nganggo sandangan dadak apik-apik. Kurang bagus ono piye? Bar kurang ajar kok. Ya wong kula menya dipun punduti iki ya dadak langsung lan dandarani kepiye? Ya kagak iki kok nemoni wong ekstrim. Piye? Pemimpin aku ekstrim. Apa kuwi? Awas pokoke desake. Kula iki ngaken pamang donya ora ngetahu weruh aku. Wong sing modal kaya ngene ya semena-mena. Semena-mena piye to? Aku putra patih. Putra patih nek semena-mena ya. Nek kowe nyambut gawe bener aku ora bakal duka. Aku putra RT. Sabar, sabar. Yen pangapunten Raden kula ingkang nyuwunaken pangapunten siwa sabda palon lan naya gang. Naya genggong menika. Hei, dene sabar mulan. Rene. Bali masuk. Nggih. Sut, lho mlaku kowe lho. Iya. Anggone golek papan jaran pancen sloco ya. Ben jaranku ben ora iso tegar banter. Yo. Kula menika kuatos menawi kudu kagungan panjenengan menika kekurun mangke mindah lemes. Wes, bukan alasan. Eh, dhewe pangapunten kula menika mboten wonten peti kaos badhe nyebayaken panjenengan sedaya gawean yo ditindakke ora kok. Pun kau, kau pun kandakin datang sampean mah. Aku tuh di kau yang apa wong niki pancen buat pulau lelakon sing kudu pulau tindak. Badi amrat kados puni dia ceng pulau lakon dia ceng pulau teh. Ben, buat menowo niki pancen sing dadi dalane urip kula. Dinaso amrat iki kan di kula tetep dados ruang panjenengan. Ora bakal lihat ganti bendoro kejaba mbaku di kamar kula. Ya ta. Sing dadekke kula bunek niku. Raden Seto lan Raden Kumitir saben-saben tak sio marang kula. Mongko kula niku jejering wong sing uga kepengin urip lumrah kaya dene wong-wong liyane. Kula
kaya melu kelor-kelor. Nadan kula ora ditanani ning kula. Ning kali samang di dilara niku kula ya mulu kelor-kelor walah ya ampun. Sak kaping dawa pun kula tindak. Apa? Trimo kula. Trimo kula nanging ora trimo sing ngomong kula. Duh Gusti. Kula nyuwun dhateng Paduka. Paringana pepajar. Murih kula saged nyembadangi gegayuhan satemah nyaketaken diri dhateng sampeyan dalem Gusti. Saged pun ganggu. Sing rawuh ki aku. Menika wau bagus damarulan sampun weling. Aku tak muhung ana ngersaning Gusti. Aja ana sik ganggu ngoten le ngendika ngoten wau ngoten. Sok sapa? Kuwi ngono kuwi. Nggih. Nggih. Aku ora percaya. Coba tak cedakane. Nun sewu mangke nek enten apa-apane kula. Aku kang bakal tanggung jawab sing sadirono kowe rono-rono. Kula. Ya wis iki wis terang bae tiba awak apes. Nggih. Kono-kono. Lah ora aku apa piye sing kae? Kowe arep kono apa arep kene? Kowe kono wae. Kang Mas. Kang Mas Damar Bulan. Kok namung mendel kemawon to, Kang Mas? Kang Mas. Kok nopo diajeng? Wonten menapa to? Kok kowe melu-melu lho? Awong kok sapa tapi preso kok. Kok namung mendel kemawon to, Kang Mas? Tapi dipun cepeng astanipun to lho. Anyep banget ki biyuk oh, kirang caket nek ngoten pinjere. Oh, kepiye? Kirang caket. Oh, ngono. Iji. Aduh yo. Semene iki. Iji. Oh, ngene. Iji. Aduh piye? Dengan kula wau, ini menapa? Eh, di
Dipakai. Darah menopo. Siapa aku? Lah. Apa iki sing diarani ana ing kasuwargan? Malah ra tenan. Terus. Ih, boten niki tetep teng mriki. Teng gedhokan. Menika wau. Sampeyan to ten aja. Prayoga saiki enggal kundur mengko nek nganti keng Rama Prisa malah dadi dukan. Kamas damar mulan. Panjenengan menika mbok nggih mboten ngendika ingkang kados mekaten to. Sedaya menika sampun kula niati tegesipun menawi wonten menapa kemawon mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Kula mesakaken sanget dhateng panjenengan menika lho Kamas. Rekane aku kuwi Kanjeng Rama menika anggenipun maringi pedamelan dhateng panjenengan kok nggih kados ngaten. Perkara gawean sejatine wis ora tak paelu. Watone aku bisa mapan ana ing dalem kepatihan. Pancen mbok menawa lakon iki sing kudu tak temai. Amung nuwun sewu yang panjenengan prisa keng Rama nganti tedhak ana ing kedukan riki mangke mindak kiran prayogi. Saiki kundur bae. Mboten Kang Mas Damarulan. Sesenipun kula beto iki meniki entunan kene yo. Oh iki dereng. Kula menika mangertos menawi panjenengan menika radi. Radi sayang mboten sekeca. Nek mung perkara ngelih salit ana ing sakjroning kedukan niku sing jeneng lumrah. Apa le ngastake akeh banget. Nggih nak mung sak cekapi, sane wae. Men mboten ngelih sedina niku. Aku ya isin to pekewu. Lah menapa kedah kula dolan apa dos pundi kamana? Wong aku kuwi nek mung ora mangan sedina, sedina sewengi wae, ora apa-apa. Dadi terus napa? Kula dolan kemawon, nggih, Kamas. Mboten sah lingkung. Lha yo aja mresani aku to. Isin jare. Nggih, menawi menawi mekaten kula tak merem pun, kula merem mboten apa-apa. Yen sak uger panjenengan menika anggenipun mbikak tutukipun nggih radi ageng. Mangke supados saged mlebet menika. Sambele ndara, sambele. Ten dalem sewu lho Kang Mas. Banget rajae. Das pundi raosipun Kang Mas? Ayame sik gedhe niku. Sekeca mboten. Surasi kebak pitakon to. Manah kula menika remen sanget lho. Menika pundi ten kados mekaten kula mboten menapa-menapa kok Kang Mas? Lawuhe apa lawuhe? Menika wonten iwak pite. Ulam nggih. Iwak pite apa kleru biting kok lecik-lecik? Iya, betul lho. Menika supados gampil anggenipun mendhet ngaten lho. Pun bikak malih kula tak merem pun. Monggo lho Kang Mas. Aduh, kersane lho. Ya. Kersane lho. Iya yo. Cocok banget saya remen sanget lho Kang Mas. Cocok kalian raosipun nggih ndoro. Menika wau ingkang olah-olah menika nggih. Sinaos biyang menika namung kula ugi mbiyantu lho Kang Mas. Raosipun kados pundi? Alah menika lho kok kadosipun teng klatrat wonten mriki anggenipun dhewe menika kados pundi to? Tak jausi preso, tak jausi preso. Aku kuwi yen wanci tabuh yang ngene aku rong kepengin mangan mergo aku prihatin. Dadi nggonku mangan kuwi mesti wis bar suruh. Aku yen mangan kuwi bar suruk. Mergo padha karo sing tak openi aku ngopeni jaran ben ora kelemon,
aku leh kumangan uga nganggo petung, tak etung wancine. Wis sida ndulang? Lah niku wae sampun telak-telak. Sapa iki mau? Lah, sing mangan sapa? Sapa? Ora apa-apa. Dadak manggung rim marang aku mongko aku wis ana rangsung. Napa njek Kang Mas Damar wulan menika? Boten. Penggalihipun menika menapa boten kraos? Menawi kula menika nyakati penjelengan asring suka pangalem bolo datang penjelengan tegesipun nek upomo penjelengan tansah caket marang aku jeneng lumrah jerise hono sesambungan darah ini rak yora pantese lamun aku wi banjur kelabuk nggonku srawung marang Kang Selira. Nanging ingkang kula kajengaken menika benten. Kersa panjenengan sing kepiye? Tegesipun anggen kula gatosaken dhateng panjenengan menika jalaran kula menika nggadahi tresna dhateng panjenengan Kang Mas. Nanging nyuwun pangapunten sinaosa kula menika jejering wanita mantun ngeblakaken dhateng panjenengan. Matur nuwun, bobote panjenengan menika wanita putraning piyayi wis wani ngeblakake seni-seni ati panjenengan marang aku. Jur aku kudu wangsulan kepiye? Mongko awake dhewe kuwi derajate beda. Damar wulan beda karo denajeng Anjasmara. Apa ora mengkene bakal dadi perkara lan tuwuh pitakon werna-werna. Sing ora seneng malah bisa ngonekake aku. Ono cecak untal lempiak. Nanging sing jenengane tresna menika tuwuh saking manah ingkang lebet. Datengipun ugi mboten kanyono-nyono. Tenang. Lah nggih saestu. Nek upama Kang Selira milih aku. Minangka panujuning atimu. Apa kira-kira wis kok enam? Wis kok pikir ing tembe mburine? Kemawon sampun to Kang Mas. Memanismu kamu jiwa akewe perucite kele yen bengi kula niku nglamut rasane turu ijen ning gedhokan apa kang sing nang
jamak lumrahe nek wong liya kae midhanget swara-swara kang endah. Ning aku ya mung krungu swara jaran ngoro. Upama munduta ro panjenengan menika anganyo tanyut manis manuhara marake ati kula pating recep. Nganti atiku rasane kaya dene pating grandel kaya kukus asem. Ibarat wong numpak perahu. Thank you.
sedoyo pangandika panjenengan menika dados kang senyatan lamun ngeblake rasa pancen wis wajibe mengko yen ana apa-apa awake dhewe kudu tanggung jawab tegese menawa ana dukane keng bapak bakal tak tanggapi bayang ono kuwi to Kang Bo Mas layang seto layang kuwi sami menapa kalian damar wulan? Ya sakarepku to. Lah, Romo, Romo priso piyambak to menika? Lek gandengan nika nganti rengket kaya. Lah terus napa? Terus napa? Ora patut, Kang Mbok. Ya ngopo ya ora apa-apa. Ayo cetan Mbok Anjasma Roki putra patih damar wulan kuwi cang desa kok. Aja-aja kek panjenengan iki mung tekne Sujono. Awong karo kadange tuwa Mbok yo ora sah Sujono to. Kang Mbok Anjasmara kuwi pilih wong sing duwe derajat pangkat aku lila nek dipilih nang desa. Derajat pangkat iso digoleki aprut. Kok kanggo wis lek-lek gandengan wis. Wis. Iki Romo, Romo. Niko lho Romo. Lho badhe ngucap kelas kok ninggal lho Romo. Kok aturi duka Romo. Nah. Duka Romo, duka. Nesu kuwi gampang. Lho. Ane nyatane sedulurmu wis gandengan ketok apik ngono kok Romo ketok. Menawi mekaten Rama, kula nyuwun lilahipun Mbok Injih ninggalke mawon. Wonten pundi bobot dipit-pitipun menika lho Rama? Tegese piye? Lah menapa nika Rama menate ngendika bibit bobot dipit? Kaen napa nika mboten ngatas kula? Bobot. Iki aku mbok larakne gedhokan iki jane karepmu kepiye? Lah menika kula menika nyumerepi menawi kanggo Anjasmara menika andonasmara kalian damar wulan. Lah gelem apa ora bocahe? Dan gelem apa ora? Angge sami remene. Lah nek wis padha seneng ayo sampe terus bener to ora romo niku dos budi to. Kepiye? Kula menika kepengin panjenengan niku duka. Wong putra panjenengan sambat tresna kalian candeso tukang ngarep to. Menika kadang kula sepuh lho, kowe ora cocok ora. Nek kula mboten sarung sedulurmu entuk cah. Lah injih to Romo? Ada semoro? Injih kula Romo. Iki karepmu kepiye? Manut aturé kadang sakeloro. Kowe jare seneng karo damar wulan. Injih, leres Rama. Kuwi putra patih. Damar wulan bocah saka Palung, tang desa. Namung ingkang nama tresna menika rak njih mboten mawas bab ngaten menika ta Rama? Kowe tresna ora? Tresna Rama. Damar wulan? Tresna ora? Mbok yo muni ta, Kang Mas, mbok ngendika. Nggih ngono. Nggih, kowe tresna? Kula tresna. Anjasmara? Kula tresna. Syukur. Kok syukur niku syukur dos pundi ta Romo? Kok syukur niku syukur pripun? Mriko kedahipun rak duka to. Wis padha cocoke to kok. Dadi ane kok syukur-syukur niku? Ah tegese seneng Romo seneng. Duh kok malah Romo remen to. Menawi putra panjenengan Kang Mbok Anjasmara menika pikantuk damar wulan. Nuwun sewu Raden. Sajake kok panjenengan menika meri tekne kadang sepuh panjenengan wis ketemu katresnane nek meri mbok yo kono rabi dhewe. Wong kadhepku ya wis yoso. Tak ya wis wayahe to. Upama kadhang dikek damar wulan, nek padha cocoke, Rama ora kabutan. Terus Rama ngendika, "Mengko bakal tak jogetake golek dina sing bae." Monggo Paman, aku kecepet laporan. Sowan wonten dalem kepatihan ingkang jagi wonten dalem menika criyos menawi Ki Patih
sawek wonten gedhokan. Lah kula njek kaget. Lho kok tipate nang gedhokan ngopo ya? Aku ra ngerti. Titiane putra-putraku iki. Oh, inggih. Ana migati apa? Inggih. Nuwun sewu mundi dawuh timbalang dalem Sang Prabu Putri. Menawi kula dikaaken mapak Damar Wulan ing kampung. Damar Wulan kae. Sing sisih kono kae. Pinggir. Menika. Oh, kula. Ya. Nah, menika dipun kersakaken ingkang sinuwun supados sowan wonten ing Kraton Majapahit sesarengan kalian panjenengan dalem dipati. Wah, mesti Adi Pidana mesti. Kaya anak mantuku. Kok kaya ngono lho. Ingkang putra mantu. Romo, dereng putra mantu. Calon. Iki kok ora cocok to wong tuwa karo anak. Calone putra mantu. Oh, calon iki. Anake sedulurku. Sing nak dulur. Oh, iki. Ponakanku kae. Damar Wulan. Nah, iki ditimbali yo. Juwita ratu ki ana wedati apa? Kula mboten mangertos menawi perkawis menika. Ning iki cepet-cepet kula badhe wah mangke kemawon panjenengan sowan kaliyan Damar Wulan menika. Yen panjenengan dawuh Juwita ratu Damar Wulan sudah dilarapake ning Majapahit. Piye aku bakal narapake? Kue di sana laku, ganti otapak, aku bakal turut ke sana. Oh iya, istilahnya jauh. Ature, hari simpik. Yang tahu garwamu ditimbali nih mau cobain. Mbak pulang derek, Romo. Melu kepiye, gue ini. Cik pulang derek. Bocah waktu nurah kepan. Ini sih ditimbali Damar Wulan. Monggo cap dobang antikan Juwita Ratu. Kudu Damar Wulan karo aku sing suwan. Mula kowe tetep ana ing dalem kematian. Ono pamitan dhisik ora apa-apa. Lho, pamit ngono. Napa ta? Tung dalem sewu. Yen ora pati. Ya. Nami mila kula kedah suwan derek. Amung badhe cecawis langkung rumiyin. Sarno busana sing becik. Supaya orang ngisini-sini. Ya, matur sembah. Ora tindak no. Gandengan. Saking
dadosaken manah kula. Cumeplong tinar buka. Praja Majapahit badhe tentrem. Menawi peparap damar wulan. Samangke ingkang badhe ngrampungi. Injih pun Prabu Hurubis. Tani. Rening Paman Haryono Gentir sampun ngabiyanto. Mbok menawi gayut kalian dawuh pengendika dalem Sri Juwita Ratu badhe matur perkawis anggenipun ngupadi damar kula. Sumangga Sri Juwita Ratu. Iji. Kepareng munjuk atur Juwita Ratu. Injih. Sabdo dawuh timbalan dalem sampun kula laksanakaken. Sowan kula wonten ngisor dalem Juwita Ratu nglarapaken anak mantu kula damar wulan inggih tasih nak nderek kula sabdo pangandika dalem ing badhe ndamel padhaning swasana ing kraton Majapahit menika damar wulan sampun kula larapaken wonten ngisor dalem yen ngaten sak menika sampun sowan inggih Kabupaten Lukender inggih kula salah pengin mangertos engkang pundi keng nama damar wulan kok mboten purun tumengo wonten ing ngajeng kula menika sisihipun anak kula Sita Gumitir ing nami damar wulan menika iki Sri Ratu Sunto. Sri Rawaja mung tansah tumunggu. Tak parangake. Ayo temenggo. Sakwise Sri Juwita Ratu priksa marang damar wulan banjur dawuh marang aku supaya paring dawuh marang damar wulan kula aturi nyekseni paman dawuh dalem Sri Juwita Ratu kencana wuming Majapahit dina iki damar wulan kawisuda minangka senopati agung praja Majapahit sabanjur kadawuhan supaya lumarap ning blambangan ngrampungake kramane Guru Bisma ya minak jinggo kowe sagung damar wulan sendika pesta ageng dawuh ganjaran kang bakal tok tompo yen kowe pinter ngendarat gedene ngrampungi dipati Guru Bisma Sri Juwita Ratu kepareng suwito marang kuwi damar wulan sendika yen ngono tampanono ageman iki pinangka cikna kowe kawisuda senopati
sawise damar bulan dino iki lumarapo ana ing praja Blambangan rampungno kramane dipati minak jingku lilah dalem kula suwun nyuwun pamit sing praito ngatia. Sajak mboten kerenan sampean, Pak. Batinmu iki ora percaya. Ora percaya yen Damarwulan iki bisa ngrampungi dawuh. Mergo kasunyatane Dipati Minak Jingga kuwi kadigdayane pengumpengan. Lha kok Damarwulan dikongkon matane Minak Jingga kan bukti sira Minak Jingga ora bakal kelakon. Pun. Sampean ampun ngembe kali kabisane Damarwulan. Dimas layang seto layang kumitir sakit tak kepar ngaki ngirit prajurit sak cukupi supaya ngelapat lakuni sang senopati agung Damarwulan. Sedih kok kan? Sedih kok. Kalau Mas Bataran Batangan dan KP Direkno lakuni Dimas layang seto layang. Sedih kok. Sedih kok. Sedih kok. Menapa wanita? Ayo, didadekake sedulur Sinara Wetra. Sarujuk kang Mbok. Nanging menawa kakung, menawa kakung sing bisa ngluwari awake dhewe saka Taman Purwalingga kene, nek kakung bakal awake dhewe suwitane ngono ya kang Mbok. Tegese diladeni wong loro.
ora apa-apa, awake dhewe sebaya mukti, sebaya pati, mukti ya wong loro, rekoso wong loro, muga-muga ya kan, Mbok. Menawa kaya ngono kuwi diajeni. Awake dhewe memuji ana ngersane Gusti. Muga-muga iki kabeh ana sing pitulungi awake dhewe. Dijuk kan, Mbok. Ora kendhat awake dhewe nyuwun. Muga-muga ana sing bisa ngluwari saka papan kene. Aku sing bisa ngluwari. Upama panjenengan sak kloron ora baleni pangandika panjenengan. Aku wis mireng. Aku wis krungu. Aku sing bakal nguwali saka regemane Adipati Urubesu. Sendika panjenengan menika saestu? Sampean sinten? Kula Damar Wulan, Senopati saking Majapahit. Kanca ora ngerti ning papan kene iki petel awake dhewe bakal umat saka Purwalingga kene. Kula ora tau kandha lelonyotan. Panjenengan wong loro sinten? Kula Waito. Kula Puyengan. Inggih Waito inggih menika. Inggih. Mulai kanemna menika kadang kula sepuh. Kula namung lamat-lamat mireng prasapa panjenengan. Mila kula ingkang badhe ngundang. Injih, matur nuwun. Malah bingung ora bisa kemecap. Ning menapa saestu to panjenengan menika badhe ngwali ngluwari kula kalih Kang Mbok Waeto. Jalaran Sang Prabu Rubisma menika sekti mandra purna. Kupeng prajurit sing boten sekedhik cacahipun. Pancen kula jarak kajengipun kula saged abenajeng kalian Adipati Urubesma inggih minakjing. Sak ngoten. Beneran tenan ya kang. Iki lha iki. Kaya-kaya ning papan kene iki sepi. Ora ana sapa-sapa. Apa menapa sak menika kemawon panjenengan anggenipun pitulungi kula. Nggih kula dipun luwangi sakmenika. Yang kulo nggawa lunga wong loro sak menika kirang prayogi sak menika monggo kula aturi susunan langkung rumiyin. Oh,
aku boleh coro. Karena aku bisa diwarep. Ayo. Bagus ngono ya. Injih urae. Wong bagus kok mau ngarep maju mati. Nah. Aku ora bakal ulap. Nadyan to kuwi sekti mandra kuna. Rupis. Ya piye ya le ya nang yo ngger yo kut. Hat. Hat. Iyo, kowe ngedape dapi banget. Tangane alus. Loh. Malah ngetoke kermis. Sampai ngurai wong peperangan sakarepku sing baku aku bisa sasep bisa ngendarat kowe minak jinggo. Iya wong wes kowe aja tok bacutke ngono ya le ya nang jongker ya Gus. Ora, aku sronok dalem Sri Ratu Suwito ing Majapahit. Aku bali nang Majapahit kudu antuk gawe. Yang kono karepmu damar wulan kene tamakno jajaku milih ngarep apa mburi ngono tumengo ing akoso sambata bapa lan tumkulo marang ing pertiwi sambata marang ibumu iki perkara batin. Aku kaya dipijeti yo nggih rae. Apa milih sing mburi? Hot. Yung. Kowe damar ulang nganti ping 1000 kowe nyuduk seliraku.
aku ora bakal rasa lara. Oh, nanging pisan-pisan yo leyo nang yo ngger yo, Gus. Aja nganti nyuduk mata ngono ya. Balenono kandhamu. Aja nganti nyuduk mata. Yen aku nyuduk mata tegese apes jayamu. Aduh ya lanto ya lanto. Padang rada mruwet-mruwet sithik. Nah, cetol iki ngono ya. Drama Wulan. Drama Wulan. Wis kowe piye? Aja nganti nyuduk mata ping pindho lho ya. Aku manut ngerti pengapesan. Napa aku ngerti pengapesan. Aku kudu nyuduk mripatmu meneh. Kowe wis rada kacau iki kowe ya. Kowe nang kowe manut karo aku ngono. Aku ora bakal manut marang kowe urupesmu. Ora kena tak iman kowe. Has! Has! Bagus ora kena diemen. Kaya ngono kuwi kowe oleh-olehanmu. Mung tak tampil wae kowe mesti katriwandan kaya ngono. Wis sak karepmu. Mengko yen kowe wis bali eling. Kowe eling aku yo le. Manut to karo minaji engko mesti bakal nyoyo. Matur rae. Mripatku semrepet. Pancen Adipati Minak Jinggo tu Sekti Mandrakul. Enci, leres ngerti kau penyedeng Bapak. Ini rambutan menopo-menopo toh. Rahayune penjenengan kekarune podo praptoning papan ini. Semono aku ora bakal bali ana ing Majapahit. Yen aku nganti durung katekan kekarepan. Sawetara kowe mapan ana ing Puralingga, aku pengen meruh. Aku pengen ngerti yen pancen panjenengan wong loro tresno marang aku kaya dene sumpahmu sing wis tak mirengke ing ngarep. Aku pengen ngerti pengapesane. Sing bakal mengku kowe sak kelompok.
Adipati Minahasa. Godo besi kuning lan pedang Sukoyono. Tegese yen aku bisa nyekel pusaka lolo kuwi aku bakal sasar. Saiki miras gawe. Aku nyuwun tulung panjenengan sak loro. Piye carane supaya aku bisa ndarbe pusaka loro? Wonten panjenengan saged ngluwari kula kaliyan Kang Bobayeto lan kula dados karo panjenengan. Aku ora bakal mbaleni kojah. Ora bakal lolo nyotan kandhang. Mara saiki enggal aku nyuwun tulung marang panjenengan wong. Aku langsung ramu kudu ditoyo anane pusaka. Pedang Sukoyono lan godo wesi kuning nadyan to wujude ora sepira nanging mawa cahya menika pedang Sukoyono monggo patrimang menika ikang godo wesi kuning nanging sak estu loji kula kalian kan Mbok Wahito pecah kesan kula sak kloron panjenengan ayomi derek panjenengan kan pati uripmu mengko bareng karo aku bakal mbudidaya karep ben wekasane kowe sak kloron bisa nyawiji marang aku nanging ingkang atos-atos matur suwun kan Prabu Rubesmo aku Damar Wulan ngetok Petok ana aku. Sing kenata santos kan Mas. Iya, ya nama sing larane aku. Kowe wis jenggelek meneh. Ana dewa welas marang aku. Awak iso uripake aku meneh. Iki tak di rae. Saiki wen jenggelek bae. Kali meneh. Urupismu, ngeke piye kok? Urungno sedyamu, nggonmu bakal nggayuh. Kepengin diladeni dening Sri Ratu Suwito. Sang Ratu Ayu Kencana Wunging Majapahit. Iya, aku ora bakal mundur. Mergo kuwi janjine Sang Prabu Ratu Munjung. Kudu aku nglakoni dhaup karo si Suwito ratu ngono. Yen iku ora bakal mundur. Tegese kowe satriya nanging rene nglakumu kuwi laku sing ora becik. Mulaku kudu gelem ora gelem ngrampungi marang kowe. Kowe wis tak elingke. Kowe tetep angkot ngono damar. Aku pisan jineh takon marang kowe. Kowe nglenggono apa ora? Nganti kokoteng jaman Urubesmo ora bakal mundur sejangkah. Yen ora bakal mundur sejangkah. Sawangen iki. Ayo. Yo calon-calon. Iki kok bisa beto wesi kuning. Ah menika. Iki mesti pokane wae to arep kuyengan kowe. Aku wis wani niat metuke marang Adipati Minakju. Pesan dadi ndek pengamun-amun bakal tak lakon. Ya le yo nang jengger Tamarulan. Aku welas ana ngono. Balekno
Gajah sih kuning. Aku melasih marang kowe. Tresno Budoyo pagelaran Ketoprak Mataram dening keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta kanthi lampahan Damar Wulan Wisudo kepareng caosuningo kangge pagelaran Wulan Ngajeng badhe ngaturaken lampahan Dewi Maya Mayit Hidup ing wusana sugeng dalu sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang pinanggih nuwun.